Assalamualaikum Lur. Tiba ya awan pas potong kelas diajak golek mangan koncoku nang Tikung. Lah, tepatnya warung iki lokasinya Jalan Raya Dusun Pule, Desa Bakalan Kulik, Kecamatan Tekuk Lamongan. Ya ini Jalan Raya Lamongan mantep. Lah kene iki aku langsung dijak koncoku mlebu nang warung warga, ya iki warung sego. Lah tibane kan segone kok 5.000-an Lur. Nah ngene iki menune akeh banget mulai nasi campur, pecel, lodeh, urap-urapan, ono rawon, ono bali, ono krengsengan, lan liyan-liyane. Wah akeh banget pokoknya menu pilihane kene Lur. Nah ini uga menerima pesanan mulai nasi bungkus, nasi kotak, nasi kuning, sego burger sampai ono tumpengan. Lah langsung aja aku diajak koncoku mlebu nang kene gawe milih menune. Langsung aja koncoku langsung pesen nang wonge bakule. Lah nek kene iki tibake aku ndelok akeh banget menu sing disediakno nang kene Lur. Mulai kene mulai ono menu krengsengan, ono mulai bali ndong, bali tempe sembarang, ono dadar, ono sembarang aneke iwak laut, ono aneka iwak tambak Lur. Nah kene iki juga ono pecel, ono sembarang lodeh, sembarang ono kabeh nang kene iki, ono urap-urapan lan ono sembarang kalir pokoknya. Lah kene iki aku langsung aja sampai bingung milih apa sing tak pesen. Wis Lur, pokoknya nang kene masakannya recommended banget. Lah kene iki sampean langsung iso ditawani karo milih sego sing sampean senengi. Niki mulai ono sego slubuk, sego jagung utawa sego putih iku sampean iso milih dhewe nang kene. Langsung dijemputno karo bakule. Nek aku nang kene langsung pesen nasi jagung Lur, soalnya iki nasi favoritku. Pokoknya nang kene tak jamin pokoknya mangane enak banget. Wis ta, sampai meneh cobaan dhewe pokoknya gak percaya. Niki aku langsung mangan sampai telat-telat sampai grangsang temenan iki. Lah kene iki langsung tak ajari pokoknya piring iki. Nah iki pokoknya aku senenganku nang kene iki sego jagung Lur. Pokoknya sambel kalau klothoknya sing suwedeg banget. Wis pokoknya tak jamin pokoknya sampe nak mangan nang kene iki. Lah delokon aku nang kene iki pesen lodeh nang kene iki. Lah niki lodeh favorit itu pokoknya mangan dia seneng lodeh. Nah iki nang kene iki mau tak kecampuri kalau lodeh karo pindang asin. Lah niki tipe enak banget Lur. Wis ta Lur, pokoknya niki recommended banget. Sampai nak jalur tambah lawan akhirnya ya tetep bayar mana Lur. Karena 3.500 rugi bakule Lur. Wis salah pokoknya gak rugi sampai mana kene. Wis pokoknya nang budal ayo nanti dicep kabeh matur suwun.